Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Jadi ceritanya hari ini aku neng stasiun Kertosono, bro. Aku tadi di rumah habis PK, langsung dihubungi sama salah satu artis yang nganjuk, sing duwe peh yang nganjuk. Kini diumpamane cara wong no mobil brio, mergane wong iki yo. Ya bonsai lah, mini cara ning permainan catur no minion sing ngarep dhewe sing dhisik mati ning dhisik dhewe kuwi lho. Tapi iki salah satu konten kreator yang nganjuk, bro. Sing duwe pehe nganjuk tadi ke omah. Tak WA tekan ndi? Teko stasiun Sembung. 10 menit lagi sampai ke Tosono, aku langsung gas ke sini. Gas ini, bro. Dengan seperti biasa, bungkus rokok Surya, di sini Gajah Baru. Ini bro, stasiun Kertosono. Ini penjemputnya juga banyak. Jadi habis aku kan jemput iki, bocah iki bonsai kembang kamboja iki, oh langsung aku ngetro ning omahe di daerah Nganjuk, tapi yo gak pelosok ding, yo kidul lah, daerah Pacis jenenge. Nanti melewati gunung, lewati lembah. Saya perlu tahu hubungannya, bro. Ya bro, suaranya sepurut kok, bro. Ruang no. Oh, jadi wong numpak komputer, bro. Woi, gak numpak sepur, wong numpak komputer. Numpak komputer. Aneh-aneh bro, zaman saiki enak sing numpak komputer, enak sing numpak. Oh iya bro, karena nambah durasi, saran podcast apa? Kok podcast tau? Acara Gelas Mubeng. Bintang tamunya siapa? Mungkin agak anu ya, rada apa? Rada enek mentem-menteme, tapi ya piye neh wong sing ngon sing duwe channel, aku ya wis menjalankan aja. Di telepon konten ya konten gitu aja bro. Bro penjemputnya banyak bro, ada mobil-mobil ini, cukup artis nganjuk cukup tak jemput numpak motor iki ae, motor Beat. Cukup tak jemput numpak motor Beat ae, kademen bu ben. Apa yang gue helm siji? Gue nengket tak uang yang kademen, gue pengen kademen tak on gini. Ki uang yang balas bro, lagi lagi arep teko. Aku wes ngerti, apa yang numpak komputer. Rokok Gajah Baru tapi neng ngerokoknya karo mbayang no Surya yo meh podo. Iki rekomendasi teko Mas Tropong, bro. Kan aku nggae status WA. Dunia merubah Surya menjadi Ziga.
mending gajah baru podo surya tuku gajah baru 17.000 regane 17.000 nek siga 16.000 waduh. Kardi follow-follow bro. Apa? IG-ku, TikTok-ku ben follower-e akeh ben ana endorse-endorse masuk. Tujuan yo ben oleh duit untuk mencukupi keluarga, membahagiakan anak istri, membahagiakan keluarga, menyejahterakan keluarga. Oke lanjut nanti bro, nih artisnya toko ya bonsai beringin stasiun Kertosono. Alhamdulillah, wis teko, wis nyampe. Tapi sepure gak ngebil, bro ya. Gak tutut. Iki pegawai-pegawai ini bro semangat, Mas, semangat. Semangat, Mas. Anak istrimu menunggu di rumah. Sepuro kok dipasangin tuh. Hus. Kereta api komputer ndoh. Ternyata api. Oh ya bro, aku bang Rene pake yudlok pep bro. Jadi gue ngerti stasiun gini, poro di stasiun gini lagi sekali ini. Sebelumnya belum pernah. Coba yang lewat yang harap-harap yang duduk. Coba belum tahu sampai masuk sini. Kelas suara nih. Ting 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 ting. Mohon perhatian. Awas hati-hati di jalur 3. Awas hati-hati. Jangan segera masuk kereta api Gaya Baru Malam Selatan. Gaya Baru Malam Selatan. Kereta api Gaya Baru Malam Selatan dengan perkakas 106 dari stasiun Pasar Senen Jakarta dan Jakarta Surabaya Gubeng. Sekali lagi awas hati-hati di jalur 3 dari arah barat. Kayak baru malam, bro. Sepore ngeri. Kayak baru malam selatan. Penumpang sudah pada metu-metu semuanya penumpang. Sepore gaya baru, mungkin gaya lama. Saiki mari gaya baru. Sowi mana poki tekan bopi ye yo cah cilik ke. Oh tiku nak tekan. Mereka ada uangnya cilik bro. Wangi cowili lho, ra ketok lho bro. Ndelesep ning keleke wong-wong ini gak ketok lho. Mohon perhatian. Awas hati-hati di jalur 2 dari arah
Wong iki cuwili. Renek iki wong iki. Waduh, ate ketut. Bablas eneh kok. Wah, lah wis jelas ketut iki. Sing ngising ketok e. Ning ndi cebol ke? Disodor kamera busi piye, bro? Piye? Sehat, we? Sehat, tambe. Kok suwi mon mek tak kira. Ngaso. Cek leren, we? Anune lho, apa jenenge? Dituntun, Mas, spore. Mosok spore dituntun, Mang? Dituntun. Lah nyawa. Sakit tonggulan. Ki bro, ki ketemu pras. Iki mang ning kene tak gembeng aku. Disusul gembeng, bro. Pak aku ning super go yo aku peng. Mosok guyu apa? Jingan ngomong kiki kiki. Voice note ku. Anu. Ojo aja di spill. Apa to? Voice note to. Ora. Oh. Lho iki lho. Oh, dukawan. Dukawan jlungup lho. Mosok guyu wing nguyuh ora? Apa? Wing nguyuh ora? Ora, ora nguyuh. Mosok. Eh ngene to, wis turu deh. Heeh. Ora, mamang. Tapi leng. Itu lho. Ono kemendemen deh, Bang. Ngene mendem. Lah wong lek sak orang syuting lho karo barok wis ditukokno sak botol. Wis entek. Entek terus kaji nggo syuting sak botol. Tiwe tanggapanmu tentang kayak konten ngono ngene piye? Masuk. Ma tapi akeh sing komen iki. Piye? Aja ngombe tenan ngono. Aja ngombe tenan lho wis kadung tenane ke. Tapi menurutku apik ngono, apik ngombe. Lah jare nopek ngene. Wes ta pokoke yo ngombe mergakno kan brandinge jare peminum. Peminum. Tapi yo piye ya yo enek gak nganune ya jane ya. Yo. Jare nopek alah engko paling dihujat diluthok wis bar ngono. Kene ora betahane dihujat. Damai yo. Damai. Piye menurutmu piye konsepe kudu piye? Karena nopek kon ngundang bintang tamu luar lho. Biasa to. Apa bintang tamu luar iki? Gak ngerti. Tukring lho, bocah pro lho, gelem iki bocah iki. Mripo tukang mendem. Mendem. Mendem kan apa jenis gotri ya? Masa? Jadi mau mendem dong talas berang? Mendem oli CB. Bocah pro jangan gelem ya dia gak ngombe cerita-cerita cerita-cerita kepekaan yang lak neng podcast ini dia ngomong apa lak neng podcast ini omongan ini beda nih. Masa? Wah cerita apa dipecat mafia pentol ya? Enggak, beda-beda wih lucu wih cah wih. Masa? Gua apa? Wih aku, mas sepurane gak iso ketemuan kiki aku jek nek job dadaan ngono e. Apa-apa. Nyoting martabak lho. Nyoting martabak Dubai. Martabak Dubai, bro. Aku lho langganan kono. Aku lho sampe duwe nganone. Apa ne? Member. Member. Tapi ora tau oleh bonus e anggere nganu meses e nggur sak. Gak-gak, bro. Enak. Aku lho anggere tuku rono sing rego 5 kae. Sok apa enak sudah lima? Enak, yang super gede, sing kandel dewe aku kono, sing paling kandel. Wih, live TikTok pira bae dino saiki? Oleh. Maksudnya piye? Gak ya tergantung penonton. Nek kita seru koyo tadi ya lumayan seru. Piye ta? Nek kaya tadi lumayan seru. Wewe pegat delok live TikTok mah sampai kerudukan sempak barang. Rata dulu live TikTok kok saiki? Masa? Ara reaction. Delok YouTube. Delok porno ya. Delok Twitter. Sek. Mosok aku malah lanjut Twitter. Piye iki? Berarti sik to, iki berarti lanjut terus. Lanjut terus, Mang. Piye iki? Anu sapa jenenge Anggun putus to? Wes suwi. Tak bongkar ning kene. Aja, aja dibongkar ning kene. Mosok mbek kuwi Mang ane. Oh, lho iki ngawur. Iki ngawur iki wis ini. Wis ini.
Wes yang ini aku langsung ki lanjut wae omahmu ki kono kan termasuk pelosok ora tepat sih. Ora to. Lah mobilmu ki ning ndi to? Ning Surabaya. Eh, lah sopirmu ki kok dadi bintang tamune bintang anu Nagis. Oh, anu cal Agis yo pemain Lamongan wae. Bojone Lamongan no. Oh, pantes kenal Polres Sopian kowe. Lamongan. Wicah-wicah drone wis Sopian wicah Lamongan. Aku sering delok story-ne mbek Agis e. Iya. Berarti kok lho iki sopire pras kae aku ngono. Arang-arang tak jak wis e. Maksudnya apa? Mangane apa akeh? Ora. Ayo. Anu, golek sing cedak-cedak e. Misale nganjuk yo ngejak cah nganjuk ngono. Nang Medion jak cah Medion. Ngono. Ben rantek akeh. Wah, tujuane kuwi to. Melu seminggu kerjane nek telung dino mbayare seminggu no. Torok nih iki. Maksudnya mbayare utuh? Utuh, mbayare. Bayi. Rong ngombuti materi barang. Mau orang nak ide konten cai berang. Mau sok. Cak dah liyo eh. Coba tu pra. Orang kacangnya tak. Anu. Iya. Pak cak. Kopian. Kita tapi gambar lebok tumbal tu. Tumbal ni pih. Gambar lebok tumbal. Lebok ni tu. Mau sok. Lebok ni dan beringas silang siji. Eh, kaya sok berwi. Bukan kaya gak kenal jilat bang kaya. Gak tahu dulu sponsor TV ya yo. Gak tahu deh. Wei, saya lanjut mulai. Wes bro ngene bro. Karo Pras. Eh, aku jaya ning tere kado ning ngene pace. Ya ben tak gojek kok konone. Ora sah wes ayo. Iki to. Wes tak tak terno. Wes mbok tere tenan. Iya, tak terno tenan. Gak apa ngomong bojoku. Hati-hati pace peteng lho dalane lho. Ya mau tak ngomong marihin kan masang lampu. Politik, politik. Oke, jos ya. Sekian wes. Oleh wes dalem ora ada kompo politik kowe. Hah? Politik aku arepe wes ndi sing ndek si duwe tak cicak. Eh, wes bro assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.